Thank you.
sing rada sabar, Kang Supra. Nyatane ya ngangkrak 2 tahun kok ya. Alon-alon. Menone-no. Ya Supra. Mas, yo. Ida yo ite ko. La enggal papa no. Aku lilo guna. Enggal lar no koso. Diaduk sakit bedah. Tambalan jatah. Salih iki wajib totol pite sebab sama mesak dio ae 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 aus lo Ijadai mambu kawe isen lage kolano salin iroh iki wajib lati kotol pite sebelan kan sepamang mesen Coba.